Wong awake dhewe sewanrone iki kon menghibur, ora malah sedih. Masyarakat ben gembira ki piye kok malah nangis. Ngopo Kok malah sing apik sing teko sing wijak nek masalah apa? Keluargamu piye? Ora apa-apa, keluargaku ora apa-apa. Dulur-dulurmu enek masalah. Aman ora apa-apa dulur. Kok uanganmu apik to, Mas? Alhamdulillah ra. Anakmu sehat. Sehat kabeh. Lah Rumah ngopo tangga beres ya. Beres kabeh. Mbok rasah nangis, mbok rasah nangis. Ditanggap larang-larang bayar lunas tekan kene gur nangis sih ngopo? Ora nangis piye pikiran to, Pak? Alah aku paling paham, aku paling apa nangis lah piye sikilku mbok ideki lah, aku gak ngideki lah, aku ora ngideki. Aku ora ngideki lho. Paling Panggunge ya jembar. Paling kowe arep banyol kuwi paling. Paling ora kowe. Ya. Kancung. Ora nyongkok orang. Ora nyongkok orang ira anggon. Iki diedel-edel ki lho. Pun Mas, olarine pun pejah kok. Apa urip ta? Wilujeng dalu Mas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu Mas Yudo. Nggih, sugeng dalu alhamdulillah. Dalu punika saged kepanggih kalian panjenengan wonten ing desa Teluk Wetan yang pada malam hari ini mengadakan sedekah bumi. Tepuk tangan untuk warga Teluk Wetan. Nggih. Dan alhamdulillah yo Mas. Nggih. Kelakon tenan sing diantu-antu wis lumaku, sing dianti-anti wis lumadi.
Kados pundi Mas pawartosanipun? Alhamdulillah sehat walafiat. Nggih. Saking Ngawi kala wau jam 5, jam gangsal. dugi mriki 8:30 langsung jujuk wonten ing balai desa ingkang jewedenge pesik. Apa-apa urung-urung kok wis ngrembug WC. Wah, jan tenan, tapi saestu hebat luar biasa apresiasi untuk perangkat desa wonten ing desa Teluk Wetan. Apresiasi ngono dos pundi? Apresiasinya panitianipun terampil terengginas tur ya cepet. Dasar tempat transit atau balai desanya juga hebat. Nggih sayange mung sitok niku. Napa? Jedinge renek ciduke niku lho. Panitiane perangkate tenan nih Mas yo, elok bergas ya Mas. Bergas anggone ngrumati awake dhewe saestu. Wah, acara dalu punika mboten mungkin luwe. Amarga disponsori kalian seblak Mbak Sum niku ngarep niku. Saking cekak-cekete saking bergase. Nggih. Iya toh. Wedang sing dijempake, nggih, urung nganti diombe wis dikukuti meneh. Maksudnya dikukuti golekno sing anyar, nah, Mas. Iya. Wah, luar biasa menika. Awan-awan ning pinggir sumur wong sak Teluk Wetan panjang umur. Awan-awan ning pinggir kali wong sak Teluk Wetan banyak rejeki. Awan-awan ngombe es teh wong sak Teluk Wetan duweke akeh. Awan-awan mangan nanas wong sak Teluk Wetan utange lunas. Amin. Wamine banter ke mekare joweru mesti jelas. Ketara angger bathuke nglengong-lengong ini mesti wah jan luar biasa. Nggih. Sedekah bumi menika agenda tahunan sampun dipun aturaken tahun-tahun kalian warga masyarakat wonten ing Teluk Wetan. Nggih, sangat meriah, Mas. Sangat meriah. Kula niku nek karo warga Teluk Wetan iki pun apal sanget, Mas. Lho, sampean karo warga mriki pun akrab. Akrab kabeh. Desa Teluk Wetan itu terdiri dari 3 RW. Dari 3 RW? Nggih. 3 RW 25 RT. Jumlah penduduk 11.000, rondone 800. Halah. Kok ya iso tekan rondo kok ya apal men iki lho. Halah kula sensus kok kula cateti setunggal-setunggal yang Pak Kepala Desa Pak Inggine. Kanca plek Pak Budi Santoso. Pak Inggi karo jenenge kanca plek. Halah Pak Budi Santoso pun pirsa piyaine te panjenengan. Ampun, lha jenengan pun pirsa dereng. Halah, apal kula kalih Pak. Jajal sing ngendi jajal? Pak Budi Santoso pokok angger wonge ireng. Ditanggap apik-apik malah ngelokke ireng iki piye kok. Maksude anune niku lho cat rumahnya itu hitam. Niku nggih daleme Pak Budi Santoso. Lah jenengan pirsa ora gawe wonten Budi jajal. Pak Budi Santoso masa mboten pirsa. Ayo kowe nek iki. Lho. Kanca kula kersane anu riyen. Kok sik tak urus sik sampean. Sinten? Jarene ngendikane kanca plek. Kanca plek. Kanca kuwentel. Kanca kentel. Karo susu kental manis iki luwih kental sampean. Luwih kental niku. Jajal sing ngendi piye? Pak Budi Santoso niku piyayine ingkang niku lho. Ndi? Iki lho. Nah. Ngeten Mas. Ora aruh. Ora jenenganmu mriki wonten rencange mboten? Dewe. Sing dicekoki aku, rasa omong kowe. Kula piyambakan. Oh, piyambakan. Jelalah menika kala wau napa sakderenge budal sampun dipun WA kalian panjenenganipun Bapak Inggi. Jelalah kula WA mboten gadah kula bales WC. Nika WA yo WA to. Kula bales WA, Mas Yudo sampean ampun piyambak. Tulung digawakno dagelan supaya desa ana ing Teluk Wetan ki aman lan damai. Lah menika kula gawakno dagelan sing rupane kaya cok bakal. Lah menika. Ora, kon gawake dagelan amrih damai tentram. Tentram. Lah iki gawake dagelan apa gawake tumbal? Rencana mungkin nek mboten aman sing dipendhem nggih niki. Kowe melu usul to, masa kok iso lho. Lak lho tok ae. Usul piye ngomong urung kok ancaman. Kok njaluk jatah mangan njaluk imbuh meneng wae. Apa apik ngono kowe? Ya sampean apa apik? Jak omong ket mau madhep rono, mbok madhep rene. Jenenge dalang yo ngadep debok. Ora mungkin kok dalang kon madhep rene lho. Berarti yo dalang umum. Dalang yo gawe sing gak umum. Contone? Yo madhep rene. Oh ngono. Terus meneh Sik ta. Men kreatif. Adat budaya tinggarane para wali lho Mas. Tinggarane para leluhur sing wis surut ing kasih dan jati sing kudu diuri-uri. Bener. Dalang ki ngudal piwulang.
nggih. Piwulang sing becik ayo dienggo, sing elek ditinggalne. Nek wis madhep rono kuwi adalah pakem utawa paugeran seorang dalang kuwi mesti ngadep debok, ngadep kelir. Pakem tetep digawe ya apik, Mas. Ya. Ning awake dhewe sebagai generasi penerus itu berbicara tentang modern, ya ta? Alah, rupamu kaya cepuk. Ayo. Bicara masalah modern ki lho, wong ki ngomong modern ki disesuaikne karo wajah. Lah nek sing ngomong aku sapa ya sing ngomong, "Oh Mas Yuda dasar wonge ganteng kulite putih, ya ampun baguse. Wong kok gantenge kaya ngono ya ampun." Lah nek aku ora bagus. Kalau potonganmu kaya blekok moncrot ngono kok. Tapi kan manis. Ayo mbok ditakokne karo warga masyarakat kene. Lah monggo. Lho silahkan kowe jajal. Aku takok apa? Lho. Ya di masyarakat sebagai dewan juri, masyarakat sebagai tim penilai. Mas Kumet ganteng napa elek? Krungu. Survei membuktikan. Loh, kok iso cengengesan ki lho? Lah muni piye? Muni elekne lho. Balenane to. Anu takokne Mas. Alah, kowe dhewe kok takok dhewe duwe cangkem kok iso. Anu. Kula elek napa ganteng? Elek. Elek no. Lho. Kudune ki adat saben wong nek dionek elek ki nesu. Elek nesu. Lah kok malah bangga. Aku gak nesu, Mas. Lah kok ngono? Lho bojoku dhewe ngomong aku elek kok. Dadi aku gak gumun. Mas Yuda ganteng napa elek? Lho, ganteng krungu pra kupingmu. Enek sing arep ngomong ganteng karo elek dadine ora. Wong kok iso masyarakat sing hebat kaya ngene iki patut untuk diacungi jempol, Mas. Ora kaya daerah nggonmu. Ngapa to, Pak? Alah karo tanggoe do ora gelem nyopo, karo dulur do ora gelem akur. Beda karo kene. Tanggane tuku kulkas, atine panas. Tanggane tuku gelang, atine melang-melang. Tanggane tuku kalung, atine bingung. Tanggane tuku ceret, mencret. Kuwi kok apal daerah nggon aku ki kok apal. Lah aku ki apal lho, kula kan suwe to manggok ning nggo Celangap. Manggok ning Celangap. Kali dicuk. Nggon aku pancen daerah nggonmu. Ketoke apik ning apik njaba, Mas. Masyarakat nggonmu itu terlalu terkontaminasi dengan kehidupan di ibu kota. Paling tidak kalau kita hidup di warga masyarakat ini, yang kita butuhkan itu keguyup rukunan, Mas. Betul. Iya toh. Kegotong royongan. Gotong royongan. Mulane kanggo masyarakat kene kabeh muga-muga tak dongakno sehat wal afiat Allahumma. Bocah-bocah sing cilik-cilik sing sekolah sing golek ilmu tak dongakno pinter kabeh Allahumma. Nah, pinter kuncine wong sok ben iso moncer, iso golek duweke akeh ki mergo sranane dengan kepandaian, dengan ilmu pinter kuwi lho. Donga ora kulaane kok ndongakno ya sing lengkap. Mugi-mugi sedaya penonton ingkang rawuh Teluk Wetan mugi-mugi sugih. Banter aminku lho. Mugi-mugi sugih Allahumma. Mugi-mugi pinter Allahumma. Loh. Lah kok sugih karo pinter bengokane banter ndi mau? Banter sugih. Kok iso ngono? Ha iso no penting kok. Lho ya penting pinter to, Mas. Mas. Pinter iku apa? Lho, dalang ki ya mergo pinter, dalang mergo sinau akhirnya ditanggap mergo kepinterane. Halah ora mesti wong pinter mesti sugih. Lho, iya to kok iso. Masuk to Pak nggih? Masuk. Wah, iki aja. Wong pinter ki malah bahaya. Sampeyan ngerti? Apa? Kasus-kasus ning TV pembobolan ATM. Kayak wong pinter lho. Kayak nek gak pinter mesti kesetrum ndase. Kayak ora sugih-sugih. Ya kur ngono tok. Maksude kan mbah-mbah biyen ki wis menehi filosofi lewat tembang to. Tembang apa? Lho, piye to bocah pinter besok dadi dokter. Tumpakane motor helikopter. Wah, enak wi. Lho, enak lho. Wah, apa? Ora penak. Ora enak kok joget kowe. Ora penak kok melu joget ki lho. Lah dikendangi maneman. Para sepuh, para wimpune ngendika belajarlah sampai ke negeri Cina. Lah, kuwi lho rumono kupingmu. Kuncine wong alam dunya iku kudu pinter. Rak yo ngene to Mas Yuda. Betul. Belajarlah sampai ke negeri Cina. Lah kok kemajon sampean? Lah kok iso? Teko Teluk Wetan nganggo Google Map kok. Kok teko Cina.
Mas. Wes berat omongan karo SDM rendahi berat, Mas. Iki pepatah Atasan, mengatakan, kaya lagu-lagu mau ki artinya juga pepatah mengatakan. Lah bocah pinter, besok jadi dokter. Berarti dokter kabeh pinter. Pinter Ora mesti. Lho iku ditapuk cangkemmu lho, dokter pinter kok iso? Ora kabeh dokter. Ih, bocah lambene kok iso? Ora kabeh. Iki lho. Dokter ki pinter. Ora kabeh. Iki lho. Bisa berak. Gak usah repot-repot. Lambe diodot-odot. Kok iso sampean ngengkeli mau piye? Kamu sudah menjatuhkan dan menyepelekan derajat seorang profesi dokter. Bukan berarti saya menyepelekan, tapi ada dasarnya. Ora kabeh dokter pinter. Lah kok iso? Lah nek dokter kabeh pinter mesti aku lagi periksa teko no. Tensi ini. Ya nyatane aku teko. Kenapa, Mas? Lah nek ngerti nyapor ini aku. Dokter iku kudune ngerti. Aja kok terus nyepele wong diperiksa gur tul ndak apa-apa, Pak. Lho wong ora kulaan mbok ditutul rata. Iya ta? Mas, walaupun cuma ditul-tul itu namanya diagnosa. Dokter sudah mampu menganalisa. Loromu ki apa ki wis ngerti mergo ditutul kuwi mang. Tul-tul loro kuwi mang. Keluargane dokter sampean. Ketoke kok bantu dokter ngeyel. Ora kok bantu, memang dokter kuwi tugasnya meriksa pasien. Saiki sampean sebagai koncoku lho ya. Oke. Aku ditul-tul, gak apa-apa, Mas. Sampean cukup dirawat di jalan. Ya. Lah aku yang nesu to, Mas. Lah kok nesu lho? Lah ya, lah nek gak nek truk liwat. Lah nek apa bongko no, Mas. Dirawat kok nang dalan yo padha karo liyane, padha-padha mbayare kok. Mbok yo dirawat sing apik, dipasang infus bubuk. Sesuk mari dirawat nang dalan iki kendaraan akeh kok. Ya ampun cah pekok. Ngene lho maksudnya rawat jalan ki nek ngrawat ki karo mlaku ngono lho. Apa iso? Masang infus piye? Amit, Pak, amit. Niki wancine nguntil pal. Untal pil. Ora iso, Mas. Kudu awake dhewe di tempat ngono. Maksudnya rawat jalan sing dikarepne doktere, kowe rawat jalan. Nggih. Kowe ki ora nginep. Loh, pancen gak keluarga, Mas. Nek keluarga aku nginep. Kenale ora kok kon nginep. Ngrawate ki lho karo mlaku. Ora iso. Lu nek masang infus piye? Perawate terus riwari iki ngono berarti. Nanti ya pasien kayak mau. Kok gak penak. Ora dikon nginep. Lah yo dudu keluarga. Nek keluarga aku nginep yo. Ala tukang sone ora nek kabel lecet ta? Nggih apa to, Mas? Lagi apa? Tak nyetrum cangkemmu lho. Dijak omongan kok ora paham-paham to kowe ki omongan. Ora ngerti dhewe doktere kok. Paling ngono dirawat di jalan, Mas. Sampean ini Bapak seneng makan kambing ya? Iya, Dok. Ndak boleh, Mas, karena kambing itu mengandung kolesterol. Betul. Ya, bener, apa yang dikatakan dokter sudah pas, tepat dan betul. Kambing itu mengandung kolesterol, akhirnya darah tinggi. Ono cah pekok. Lagi musuhku tambah loro, Ji. Ro. Loh, aku ya bener wong biasane ya koyo ngono ya Mas Ya Yudo. betul. Kambing itu mengandung kolesterol. Mas, sampean ini SSN lho. Alah. Dalam berdasarkan kuliah lho. Ya. Lah kok terima kambing mengandung kolesterol kok iki lho. Lah karena ya ngono Benar ngendikane. Mulai tahun 1 sampai saiki. Apa? Kambing itu mengandung cempe, Mas. Ora enek kambing kok mengandung kolesterol ki gak enek. Oh. Masa kolesterolnya lanang apa wedok? Ya ora enek. Sik. Kambing mengandung kolesterol. Ora salah. Lah kambing mengandung Ya cempe to, Mas. Ini gak lanang ya wedok ndi ngene kale. ora mungkin kok kambing harus kolesterol. Ora enek to. Iya. Kolesterolnya Sing lahir. dikarepne Pak Dokter, manusia itu beda dengan hewan. Kalau manusia itu terlalu banyak makan daging, itu akhirnya stroke. Nggak bisa jalan. Asam urat. Tapi kalau hewan Enggak apa-apa. nggak apa-apa, justru harus makan daging. Hewan itu pemakan segalanya. Contohnya kayak macan. Iya. Roh macan. Macan ke? Roh. Mereka makan daging, sehat, kuat, makan daging. Tapi nek menungso kakean daging, stroke. Macan ke ya stroke, Mas. Macan kok stroke. Macan ke malah parah bendino mangan daging ki. Lah kok iso ki? Mlakune wis berangkang lho, Mas. Mlakune wis Oh,
Berarti macan kae iki mlaku brangkang mergo kolesterol kae dilongkas asam urat, Dik. Mas. Mas Iksan isu tak WA. Apa? Mas dalem gempun aku. ya asli. Wong kaya nuwun sewu lho Mas Iksan nggih. Pripun? Wong omongan celemang-celemong, awakmu ki mung rakitang sethithik. Omong tembung sak tembung ki mbok sing mengandung unsur ilmiah. Lah paling ora awake dhewe sedekah bumi piye supaya warga masyarakat iki guyub rukun dongane ndongakno sing apik. Kok iso macan kakean daging terus kaya kena asam urat ini ra. Lan kene iki jane ndongakno sing apik nanggap dagelan apa kiai kok. Oh nanggap dagelan yo ngene iki. Lah kok iso ngeyel ae. Mas yo seorang dagelan awake dhewe bleger seorang dagelan. Tapi tembung saklimah rakitang omongan apapun awake dhewe kan ndonga sing apik kanggo para penonton. Ngono lho, Pri. Kok iso pri? Ah jenenge kan Supri. Kita omongno ora. Apa? Yuda iki. Apa? Jenenge asline kan gitu iki. Masyarakat bagaimana kelihatan bisa kompak, desa sini supaya maju, kuwi kudune dikapakne, ngono lho. Ya dileh. Maju Bu. Maju. Enggak begitu, Mas kowe ninggali apa kanggo warga kene ngene lho. Lho, ninggali apa? Lho awake dhewe iki engko arep-arep disangoni ninggali lho. Awake dhewe iki butuh. Enggak masyarakate ben piye ngono lho. Ya ben ngene wae. Alah. Ngomongan ra. Delok to wis padha kompak madhep rene kabeh ya wis to Mas. Minimal walaupun sepatah dua patah kata awakmu kan wis pirsa to panjenengane Pak Inggi. Dereng. Wong mau wis mangan sate kebon tak rong piring kok urung lho. Oh iya. Pak Budi Santoso. Pak Budi Santoso. Piyaine sing lho. Nggih. Sing piye? Sing kuning. Ditanggap kok Mas. Aku ya sing jujur ning ngomong. Ya jujur saru dan Pak Inggi kok ireng. Aja ngelokne lho. Siapa sing ngelak? Pak Budi kae ketok ireng mergo ora kesorotan lampu. Tapi nek kesorotan lampu, piye Mas? Yo kuwileng-kileng ngono. Malah gilap ngono. Pak Budi Santoso. Nggih. Asma kinarya japa. Budi. Budi. Bu. Bukti cinta kepada warga masyarakat Teluk Wetan dibuktikan pada malam hari ini untuk memberikan hiburan kepada warga masyarakat pagelaran wayang kulit. Tepuk tangan Teluk Wetan. Di mana bumiku pijak, di situ langitku junjung, jiwa raga dan semuanya demi pembangunan desa Teluk Wetan. Hebat. Kok ye bisa? San. Sandarane mung telu Mas. Napa niku? Siji agama, budaya lan negara. Agamane dilaksanakan, negarane ya ditaati, budayane ya dilakukan. Yo penis. Tata tentrem warga masyarakat Teluk Wetan yang diutamakan pokok warga masyarakate guyub rukun ayem tentrem mulya lan tinata. Sapa ngerti engko bar mudhun ditambahi sangune. Alah. Iya ora? Gak mungkin. Kok iso kowe ngelane gak mungkin iki lho. Aku lho nerjemahno Inggi daerah nggonku. Apik ngene iki medhun aku disangoni 2 yuta. Aku ya daerah kono. Lah nek Inggi kene. Kene medit-medit. Ora bareng ngelane kowe aja ngono kowe macem-macem karo Pak Inggi rumah sakmu nek iso kaya bagus-bagus dhewe lho Pak Inggi mbok lolokane kaya nek Pak Inggi nesu terus kowe kaya ngapa? Ngomong golek selae kok renek. Ayo kowe menerjemahkan saiki sapa njajal iso apa ora? Lho. Apa kuwi? Gawa kerepekan iki lho. Donga. Nasikun. Bahasa nasikun sapa? Lah iki aku ngerti-ngerti lagi teko, Mas. Lho. Lah iki apa gak bate iku tak waca kok lagu. Lah iki kene apa-apane ngono. Biasane gandeng biru apa abang ning ramah salah. Ramah salah awake wis ditanggap ki wis matur nuwun. Sapa ngerti tahun ngarep. Lho, nangkap kene. Nanggap orkes. Nyu papala. Nanggap awake dhewe. Wong kok iso menghibur masyarakat Teluk Wetan, Mas. Lagi anu nyun sewu, nggekku gedhe lho.
Apane? Apane? Nggonmu ya cilik ngono kuwi lho kok njaluk gedhe. Iki lho. Pengen gedhe ya slendhiki. Malah ngeluh kok ya. Wong kok iso menghibur Bapak Ibu warga masyarakat yang hadir pada malam hari ini. Betul. Paling ora nggih pripun Mas? Kene agamane ya kenthel. Nggih. Sadurunge ngono ki muka Dimas sing apik, sing becik. Napa saged to Mas? Mas wong potongane kaya pentol korek ngono kok. Kon muka Dimas ki lho muka Dimas sing kaya ngopo? Ora ngerti ceritane ya, Pak. Ora ngerti ning Galdawa kae ya. Lah, Piye njajal? gak tahu sing piye, Pak. Ya karo sedulurmu lanang lho. Lali aku. Neng Segal Dawa jaman kowe karo Yon kuwi lho. Enggak. Ayo jajal nek iso muka Dimas sing apik. Cik. Kene lho dicopot ben rada kaya kiai tenan. Bocah kok iso. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Lah ya bocah cak pentil kok suarane kaya ngono. Gedhem ora Umum, apike ra. Iyalah. Allah. Malah cengengesan iki lho. Lah aku kudu Kabeh memperhatikan lho. Warga masyarakat iki kabeh delok to. Ha. kok iso kompak. Lah cengengesan ra. Alhamdulillah. Rabbil alamin. Wayangan ora pengajian iki, wayangan. Sholatu wassalam. Iki wayangan ya ora pengajian, wayangan. Jarene kon pengajian muka Dimas kok. Sing apik becine dienggo iki. Apa? Blakone dienggo kok. Karepku ben padha kancamu sitoke kene Pak. Oh iya kan. Sapa toke jenenge kene? Alah lali ya. Kaya Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. menghayati. Lah ngopo kok sing apik mimik wajah ya sing apik muka Dimas kok karo meram-merem jane ngopo? Menghayati perang. Oh, menghayati perang. Sholatu wassalamu ala asrofil anbiya wal mursalin. Sayyidina wa maulana Muhammadin. Nyapa kok nangis? Wong awake dhewe sewanrone iki kon menghibur, ora malah sedih. Masyarakat ben gembira ki piye kok malah nangis? Ngopo Kok malah sing apik sing teko sing wijak nek masalah apa? Keluargamu piye? Ora apa-apa, keluargaku ora apa-apa. Dulur-dulurmu enek masalah. Aman ora apa-apa dulur. Kok uanganmu apik to, Mas? Alhamdulillah ra. Anakmu sehat. Sehat kabeh. Lah Rumah ngopo kok tangga beres ya. Beres kabeh. Mbok rasah nangis, mbok rasah nangis. Ditanggap larang-larang bayar lunas tekan kene gur nangis sing ngopo? Ora nangis piye pikiran to, Pak? Alah aku paling paham, aku paling nyapa nangis. Lah piye sikilku mbok ideki lah, aku gak ngideki lah, aku ora ngideki. Aku ora ngideki lho. Paling panggunge ya jembar. Paling kowe arep banyol kuwi paling. Paling ora kowe. Ah ya. Paling aku nangis apa lho sikilku mbok ideki lah, aku ada lho, aku ada lho. Lah kowe ora ngrasakno. Nyapa lho, wong mbok sing bergas kaya aku kene lho, mata jelalatan. Kowe ora ngrasakne weh. Nyapa? Ndasku ki lho umut. Lah ngopo lho? Wong Mas Yuda nggo blangkon ya apik. Aku ora apa-apa lho, aku ora apa-apa. Apik. Tane. Iki jelas positif fresh care iki. Berat laku. Ora ada jajal to Mas, ceken jane kene apane soso nesu karepe dhewe iki piye? Wong ora enek apa-apa. Lah iya, jajal kon nyambuk kono. Jajal ndak lho ora enek apa-apa lho, ha. Oh. Ora mampu ta? Ora mampu delok ta? Ha, ora mampu. Ora mampu. Ora mampu. Lah iya gak mampu. Nah, diagem sing apik, diagem sing apik. Lentik kuping ora. Kil diagem sing apik ini ra iso. Piye? Apa neh, nek apa meneh omong ngerti kok. Sambutan mewakili Bapak Inggi. Para bapak-bapak. Bapakmu akeh emeng iki lho. Anak arisan no apa piye kowe iki?
Ibu-ibu. Ibu makane nek ngemik piye? Mbak sedot sitak-sitak ngono. Aku mbayangne. Wong kok iso. Saya di sini. Wis seru, sing ngarani ning alun-alun ya sapa? Iki ning Teluk Wetan balik desa. Malam ini Sing ngarani awan ya sapa? Anggere nek lampu ning ngene ki bengi. Goblok lak. Pun. Lho. Lah dinteni apik-apik melempun iki Pak iso Renek bener belas kok. Aku tak menyanyi kanggo masyarakat. Apa iso nyanyi kowe? Lho nguyoi segara. Nguyai. Yai kok nguyoi. Nguyai segara. Nguyai Jajal segara. dites nek nyoto-nyoto iso nyanyi. Slendro, Mas. Weh. Slendro saiki bos campur sari debagong. Ngopo meneh? Gak ben semangat, Mas. Oh iya. Nah, kurang semangat. Gorene tak ben saya semangat gorene. Mau silek ya? Ya percaya. Ayo ndang kowe arep apa? Memberikan sesuatu dengan masyarakat apa? Musik juga ada. Niku slendro nggih. Slendro iki. Nggih, bon. Saploke pedhot karo kono ya ngerti gamelan ya, Mas. Ngerti gamelan. Piye to? Aku ya lagi ngerti iki ya. Bon, cukup. Aminor, Mas. Kowe iki kok celalaknya apa wis teko slendro bareng Ayo ngono. enek gawean ngono tok. Keyboardnya dibuka, keyboardnya. Kibate. Volume naikkan. Alah. Gowo apa ya? Wis mak. Coba. Bagaikan Enak elok. rahwana mencuri Dewi Sinta. Kamu kuncinya apa, Mas? Duka. Loh. Masih kunci nada itu apa? Iki judulnya apa mau? Enek wong puisi takut. Nyanyi. Iki mau judulnya lagunya apa? Aminer iki Aminor. Duka judulnya Mansur S. Oh, Mansur S. Kuncine? Kuncine minor. Oh, nak ngene iki Apal kuncine aku. A minor. A minor. Nak lagu Mawar Hitam ke kuncine apa, Mas? Mawar hitam paling G ya kena. Oh, nak kuncine Mawar biru. Mawar biru C. Oh, lah Kuncine nak. C. Nak kuncine Bojo Galak. Ya pasrah ngono. Kok pasrah piye lho kuncine bojo galak. Bojo galak anggere awake dhewe meneng ora sida galak, Mas. Sapa sing digalaki? Tekon deng. Kau Balik awak. Akbar. Iya toh malah dan anu pertama Mari aku cah pondok aku kudu adat. Pondok apa, Mas? Bersalin. kau bagaikan rahwana. Lulusanmu noto ya elok tenan ya. Alah tenan pokoke. Mencuri Dewi Sinta dari tangan Sri. Kapan kau Alah. Rama Ngono lho. Rama Ngono, nyapa ta? wekku dhewe. Ngabape dhewe kok pangkling. Iya, heeh. Susi kelaminnya biru. Alah. Piye? Nyapa kok Susi kelaminnya biru? Apa bar dicet? Kok dicat gitu. Ngene lho, kursi pelaminan biru. Ora kok Susi kelaminnya biru. Per ketapuk opo? Salah kok nyanyi dagelan no. Wong kok iso nyanyi ya sing iso-iso wae lah mumpung Iso. disiapi mbak-mbak kaya ngene iki. Aku- Merayu dong. Akan ada mbak-mbak pesinden. Betul. Ini namanya Mbak siapa? Tolong mic-nya dipegang.
Ini belum bawa mic. Pegang. Setrum iki setrum. Tuh nanti kesetrum, ketut sandasnya. Iki mau fresker apa tuh kok? Ora apa-apa. Kok manjing. Minyak, minyak telon. Dinane kagak ngene. Iki selamat aku gondrong. Lagi mondol kok gak mulak. Wong kok iso. Wilujeng dalu, Mbak. Wilujeng dalu, Om. Namanya Mbak siapa yang ini kok baru sekali ini kelihatannya kita berjumpa. Baru lahir niki. Baru lahir. Pantesan urung patek tukul. Baru lahir. Baru lahir kalau di tempat saya namanya Bayek. Di sini apa ya? Yo. Lah piye manuk piye ngono kae kok iso. Biji kene kok ya. Namanya siapa tadi? Dari tepangan Abi kula Adinda Putri. Adinda Putri. Niki enten sing bojone niki mboten? Niki. Ora enek. Mboten enten. Los ya. Los awak dhewe los Ya, Mbak ngono, Adinda Mas. Putri ke nuwun sewu ya Mas ya. Iki nek cara kendaraan. Nggih. Iki nek cara kendaraan Yamaha. Yamaha. Artinya yang mau harap antri. Saking Yamaha. apike sing mau antri. Yang mau harap antri. Beda nek karo sampean, Mbak. Sampean asmane Namanya gitu, pakai mic? Namanya pakai mic. Piye? Nggih, sugeng dalu, Om. Dalu. Nggih, kula Teko asmane Mas, asmane teko. Umi. Oh, Umi. Umi Padilaten. Umi. Pati. Iki nek cara kendaraan ya Mas. ya. Kendaraan apa? Wonge kan kuru ngene iki. Kuru, Nah, Pak? kuru. Wong kuru ki umure dawa nyawane awet. Kok iso, Pak? Soalnya nyawane anggere dijabut nyantol ning igo-igo lho ngono. Terus balik nah. Ibarat kendaraan ini adalah Suzuki. Suzuki. Suka-suka kaum laki-laki. Yudai sae. Pri tak tapo lho pri. Dancuk. Lho kowe prapri. Ki Suzuki. Suzuki. Ki susu. Suka-suka kaum laki-laki. Laki-laki. Beda kalau yang di tengah. Ini Namanya Mbak siapa? Coba namanya Mbak siapa? Wah. Batuknya yang ada selambunya itu. Gorden. Gorden. Mbak siapa? Tanya saya. Ya. Nama saya Vita Maharani. Oh, Vita Maharani. Iya. Jelas kalau ini Kalau ibarat sepeda motor. sepeda motor Honda. Honda. Hobinya nongkrongin duda. Telaten. Senengane iki duda-duda Mas, senengane Nah, karo duda telaten. Dulan seneng Iya. bisa memuaskan kaum Adam. Ora takok statuse. Status. Alhamdulillah saya masih sama saya kemarin. Duh, apa kuwi? Apa maksudnya? Statusnya apa? Statusnya pengen ngerti? Olah, Kowe kok mesti ngapeli aku terus. kalah ora. Alah, enggak suka aku. Nah, aku kan statusku kan aku masih lajang. Iya masih lajang. Iki statusnya DPO. Apa kuwi? Daftar pencarian orang. Iki lho rupane. Nanti ditulis ning kono emang ya iki. Apa lagi kene residivis. Lajang ya? Ya, lajang. Kalau saya itu janda. Oh, janda. Iya. Alah, janda juga enggak apa-apa. Janda sudah suwe, sudah. Kok sudah suwe piye lho? Sudah lama Sing gitu. suwe apa nih? Berarti menjandanya itu udah lama. Wah, tak tua kok. Wong karo wedok iso galak men. Walaupun janda, walaupun rondo kita kan nggak masalah. Ya, Karena nggak kan masalah. ada lagunya. Piye to, Pak? Piye? Jaring aku rondo, rono rene akeh sing godha. Jaring aku Joko, sing disejo bakal teko. Jaring aku perawan, rasane enak ra karuan. Perawan rondo padha wae, sing penting enek. Anune. Alah. Apa kowe iki kok iso? Anune sapa? Ngene sapa? Alah. Timbang nganggur. Anu geser. Sebelah. Iki pendiam nak iki kita ya. Pendiam. Pendiam. Namanya siapa, Mbak? 大家晚上好，我是丫丫。 Oh, paham enggak? Sindene sama nenek kancane STY. Apa STY iki apa? Kowe ngerti ora? Sintayong. Kowe ngerti ora sinden sing sebelah iki? Napa? Kamu kan enggak tahu toh? Mbak, Dia enggak. itu adalah CEO yang menyamar. Wow. Tidak mungkin. PT Laguna bergerak dalam giok hijau. Kalau begitu,
Izinkan aku untuk menanyainya. Berdiri ya mencetho. Ngadeg oleh Duk. Lah iki wis ngadeg lho Mas, iki wis ngadeg kok mbok ngadeg lagi to Mas. Iya, aku sing ngadegan. Apane? Apane? Kan sehat, Mas. Silakan Gamla. Namanya? 我是个人， Mudeng iki. 说连套了。不知道不明白。那一个我我跟你说一下吗？我跟你说一下吧。谢谢。完事了，来信了吗？来两个。为什么谢谢？老奶你了。为什么你说谢谢？回应了，咕噜咕噜咕噜。 Apa omong apa? Ora enek basa Cina. Hauti baca ubluk. Ora enek. Ora tau kumpul Cina. Aku iki suwe melok takono tak terjemahne. Kau lang lah. 为什么？ Phong lang lah. 我不知道，我不认识你啊，你是谁呀？ Jenengmu ki lho sapa? Jenengmu ki sapa? Mas Basine. 你是谁呀？ Komet. 哦，后面，认识你很高兴啊。 Piye jenenge? Omahmu ndi ngono. Bojonegoro, Mbak. 哦，来自在波士顿高楼吗？ Iya. 啊，对啊，我是破越来的人呢。 Oke. Wingke wis mangan ngono. Wingke wis mangan, tekoki lho wingke wis mangan. 你吃饭了吗？ Hah? 你吃饭了吗？ Kowe wis mangan ngono. Gung. 还有，为什么还没吃饭？这个 Mangan gelem iki maksudnya kuwi. Kuwi pangan gelem ngono lho. Terjemahane ngono. 你要不要？ Cara nak muni Cina tenane ngono. Tenane. Wau to bade sesit make. Tenane kok dawane. Sumpah goblok nang rakyat. Takono ning kamus, golekno kamus jalane bahasa tenane ki. Wau to balik bebet sesemimine. Ngono. None eling aku. Yen to lah. Wau to sesemamat mimine. 你觉得饿吗？你要吃饭。 米饭。 Cok. Dawane. Anggit kok ben jeding tak wong loro dadi cetha. Iki apa cara kendaraan nek kowe? Kendaraan. Heeh. Anu Nmax. Kok iso? Kok iso Nmax kendaraan terbaru lah Nmax iki. Gede ombo lho. Nmax bukan dari singkatannya. Apane? Wong ngarep ketok nyelirit. Heeh. Nggurin jepok gede. Lah iki nguri ya cilik lho. Oh, sampean ora ngerti nak ngadeg kok. Masa? Lah aku lho bolak-balik. Geser, Mbak Diana. Mbak Sapa sing kelancang iku? Yang aku bahasa Jawa, ngaku bahasa Jawa asmane. Bareng asma sinten di? Asmane wis mari karek watuke iki, asmane wis mari. Asmane wis mari karek watuke. Asmane nama. Tak kira apa? Namanya. Piye to? Namamu lho. Oh, namaku. Ya. Nama Mika Murni. Sudah punya keluarga. Mosok Pak Mbaran duwe. Yang dia pahami. Apa lahir kok watu deh? Maksudnya keluarga sudah bersuami Sudah atau bersuami? Belum. Belum. Berarti masih single. Oh iya. Kebetulan Mas Kumat ini gedabel. Tuh. Daftarin apa? Ya anu koyok mintan ya. Rumahnya mana? Saya. Ya. Rumahnya di rumah sana, enggak di bawah. Anu ketrotoan ya? Ngomong kok iso muncrat. Perang-perang dino ki SPS-ku rada-rada. Kalau dilihat dari posturnya yang seperti ini, Ya. ini kalau sepeda motor karo kendaraan ini bukan sepeda motor, Pak, tapi lebih kepada mobil. Mobil. Itu adalah mobil Isuzu Panther. Oh, apa kuwi, Mas? Sungguh-sungguh pantatnya bikin gemeter. Pantatnya. Pokoknya agar tiga pelakon ndul. Ya ora. Pokoknya kayak poliponik. Kok poliponik lho. Bergetar. Nah ini yang terakhir ini ki sing ngatasi kowe sing karek iki diaturi jumeneng karek kowe. Motor apa sakmene iki? Alah ya kudu gelem ta ora oleh. Ban cincin ban silatan awake dhewe iki. Sapa aja nganti awake iki sapa sira sapa sirun. Kuwi lho aja nganti. Sapa sira sapa ingsun. Sapa sira sapa ingsun. Berdiri. Kose. Cara nek ngedeke sinden iku kudune sing apik kaya dangdut kae di MC ini sing apik sing kondang. Ya kebetulan Mas Kumet ini kan seorang MCK. Jadi jenenge awakmu harus serasa K MC. Ya MC tading. Iya. MC dangdut ta? Dangdut. Oke, baik saudaraku semuanya, supaya Teluk Wetan malam hari ini benar-benar bergoyang. Salam rindu tak akan layu. Salam sayang tak akan hilang.
Ada salah satu pesinden yang sangat luar biasa, Cow. Mas, guyune lho aja kakean. Guyune sithik ae. Aja akeh-akeh guyune. Kakean. Oke, baik saudaraku semuanya. Tak panggilin salah satu pesinden dari Jawa Tengah Indonesia. Ada siapa dia? Hadir dari kawasan Bloraco. Kaget aku. Akeh ya babku. Jare kon sih. Ya maksudnya ki sedang-sedang saja, enggak terlalu dawa, enggak terlalu ndek. Ngono lho, Habis kamu tidak mekas sih. Mekas untukmu pecah itu. Baik saudaraku semuanya. Ada salah satu pesinden yang hadir dari kawasan Blora Jawa Tengah, Cow. Tak panggilin bersama Kalijaga Kewedar. Yuk kita sambut spesial untuk Teluk Wetan. Wong kok iso. Wis anak-anak wis apa. Tuwek-tuwek barang cengengesan didelok anak izin. Yuk kayak ngapa? Oke. Ayo kaya kuwi. Seperti made in Kalijaga Kewedar. Kalijaga Kewedar. Oke. We. Kayak tulanane anakku. Tulanane anakku nak batune pentak yo ngono iki. Aku rasane wong ndek ya. Tapi nek enek iki aku dadi kaya wong dhuwur. Ngono wiwe jenenge ya pelecehan terhadap seorang wanita. Nyapa? Hargailah dan hormatilah seorang wanita. Hai Mas Komet. Hei Pak Yudo. Kamu itu dilahirkan dari rahim seorang wanita adalah ibu. Loh, kok roh? Lah lahir kon dine rasa kok ibu wong goblokmu ki lho. Ya kok ibu, tapi kan ibuku gak ngeden blas. Loh, kan melahirkan selama sangang sasi 10 desa kuwi 10 dino. Sangang sasi 10 dino anggene ngandhut jabang bajul. Jabang bayi. Jabang bayi direwani topo broto nganti perang cakil. Oh iya. Sabil Sabil cakil. totoane nyawa. Kok iso mok paido lho kowe iki. Ora aku mau innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Kowe pejah. Aku ki mau mbayangne Mas Iksan. Apa panas to Mbak Kombo Oh, ya, sebul. Ijal, Mas. Ojal. Umpama apa Mas? Umpama kok Mbak Eni dadi karo aku. Bayanganku ki siji. Apa? Pemane duwe anak telu ngono. Heeh. Weh, ndahne kak dientekno gerengan iki. Loh. Lah kok iso malah kaya piye? Lah mesti cuwili cilik. Dolan Kaya ditekke garangan. iya. Mas Komet, Nggih. ket mau tak rasa-rasano kok omonganmu iki lho kok trunyak men. Iki liyane iki lho mbok ajeni ora kaya ngono. Iki lho, liyane iki lho, tumpakane iki lho penak-penak lho aku kaya sakmono iki terusan montor apa? Ayo wis tak golekne montor to, Manak. Kowe iki wong lanang bener wong lanang, tapi lambemu iki kaya lambe wedok iki. Kaya lambe wedok iki. Lenjek kowe iki. Tenan lenjeh tenan. Rasan-rasan. Iki sing anu kene kok marene. Lah kene yo golek badane. Lho, Ora ngono ketara kuwi to lho, nek Mas. melecehkan sampean. Melecehkan banget lho. Aku iki padha-padha wanitane lho. Apa mbok ecek kaya ngono kaya sakit hatiku lho, Mas. Hati. Wah, lha hati kok serono. Nek bengi ati mlorot tekan kene kok iso. Wah, Oh iya banget. wekku yo ta. Lah Wong mlaku mbok wis wong tak rempeyek ning aja diremet-remet. Apa? Ngenyak ya ngenyak ning aja banget-banget. Mbak Eni iki ya salah sawijine wanita lho. Rungokno. Sepet-sepet sawune entah diempet-empet kok ora betah. Lambe nek lambe wedok ya ngene iki. Ha, kapan mli culek matamu kok. Sapa sing mlilip? Lha kuwi mitamu Lah kuwi. ngene lho kok kuwi. Tre mataku perang-perang dino ngene to.
Mecicil. Berhadapan dengan seorang wanita. Awake dhewe iki kaya dene kejugrukan Gunung Sari kalau bereng segara madu. Ketemu karo Wanodyayu rupane mbranyak pasemone kulit kuning ngemu giring pengawak menjangan ketawang gaya mawa teja ngemu sudama. Mila datan momo kaliyan Cinandra pasuryane kurang candra luwih warna ibarat kaya widodari sing ngejo wantah. Ngono lho. Widodari kok ngedabel. Lho kaya dibaleni lho lek ngece lho. Anu kuwi lho. Ngece terus. Lho, wong kuwi mbuh arep dikaya ngopo? Nek jeneng karo sesandingan karo bojo kuwi diunggulne. Loh, aku ki omong apa eneke? Apa yang saya lihat ya ta? Ini real atau kenyataan? Betul. Wingi aku 350 apik, Mas. Wah, terus api lho. Mbak Eni. Pripun Mas Yudo? Sing tak jali Ayo tak, awakmu Mbak. ya kudu sing sabar ya. Ngadepi wong lanang Sakmene gala-gala iso. Alah. Aku diingin terus sakit gala-gala. ngadepi wong lanang sing kaya ngono iku kudu sabar ya Mbak. Sabar aku sabar Mas. Oh Nadiano ngedibel ngene lho bendina yo nangkring ae lho cah kuwi. Lho. Lah pas anu Pas apa? pas gak sadar kae. Gak sadar kok bendina gendeng apa piye kowe iki? Lah doyane ya nak pas gak sadar ya Mas. Mbok dirayu ta. Dadine iki ra sadar, gandengan aku iki ra sadar. Ora guyon. Ngatek duwe anak 15 sih gak sadar kowe. 15 sih jane metu ndi? Ongkur loro. Macem-macem tak idoni kapok. Wah, mau wis ngalih cangkem Mas. Cangkeme melarat. Mau Mas Yudo nyondro apik. Cara sampean nyondro buene iki kaya apa, Mas? Cara iwak apa? Ngono. Lah, ibarate. Sik iku mau liyane kendaraan aku apa sik ngono lho ben adil. bodi ya lho. Piye? Ya pi lho. Kendaraan ya Minti 69 lho. Gak iso minti 9. Saiki selah suarane hotok. Saiki larang lho Mas kuwi. Wong kok Minti. Eni Wulandari la. Saiki enek lalane to. Iya. Walah. Kowe kudune mbayar sing wibawa to, Mas, mbayar sing wibawa kaya Mas Yudo ngene iki wis sawanget boten tak idoni lho. Minggir pernah kowe rek tak idoni kowe kok. Aku ndelok. Ora-ora niki wong lanange diketokno lanange ngono lho. Ya ta jare disilakno ngene lho. Seret. Dodo dibuka. Nget. Mlaku, Mas. Lah ngono sampean ra ngomongi Ketok jangkrik. gagah. Lha iki dalang apa? Kale gagah ngene iki lho, Mas. Musikaning jagat Dyah Ayu Eni Wulandari la. Kados pundi Tulung tok, Kang bentar. Mas? Sakurping langit salmaing bumi. Ora ana wanita kang ndak tresnani kejaba mung sliramu Yayi Eni Wulandari. Panjenengan mriku saged bumi Kang Mas. Iki tenan jare. Gedeng aku aja ngono kuwi lho Kang Mas. Kaya-kaya ning jagat ora ana papat ning donya ora ana 5. Kira ta, mikir. Ngono lho cara tak contoni kowe. Iki dicontoni. Saka kana. Iso ora? Coba. Iki bakul wayang bareng ngene kene. Rama Assalamualaikum. Lho. Tap Mas. Nun sewu Mas. Mandek sih Mas, tap. Wis dicontoni kok ya. Kata-katane lho. Perkara toprak genek sing nanggap ya roh cangkemmu sing kaya ngono lho. Lah aku mau kon jerak semong. Aja coprakan aku ra iso, Mas. Kudu iso lho iki pamendutane para bapak-bapak sapa kuwi? Kuwi lho jenenge. Bapak Santoso. Lah, kok iso? Lah, Nah, Aku terus kata-katane iki. Yayi, aku sing teko Yayi. Aku sing teko Yayi. Lah, Dumadine Candi Prambanan. Kamu kok cari balong Bandung Bondowoso. ning alapa Iki doprak sing arang-arang tanggapan wis sinden tuwek. Rama maneman Mercah. saji Tiange
kan Mas. Ijek ngonet. Pak, koprok gendeng. Iki lho terus omongnya sok apan. Ndang. Ora ana wong ayu kejaba sliramu wong ayu. Kados pundi Batang Mas. Pujane ngatiku. Sik. Batang Mas. Lah, mimpi tak kudune. Lah kudune piye? Kakang Mas. Wah. Kakang Mas ki nek bagus. Bagus. Aku. Elek. Kowe iki Batang Mas. Batang Mas. Ora masalah, penting mambu. Ora ana wong wadon liya kejaba sliramu wong ayu. Ya kene aku arep pamit karo sliramu. Mangertenono. Aku ora tugas ya, Bang. Kata-katane. Maksudnya kowe dikon apa? Aku mbah. Lho, kowe iki dadi sapa? Bandung. Lakone. Oh, Bandung kok Tangerang ki. Bandung Bondowoso. Sri Tanjung lho, kowe Sri Tanjung. Diutus Bupati Tumbaling Ah, Praja. Sri Tanjung Sido Peksa. Diutus Bupati Tumbaling Praja, Mas ki pelung glung-glung, blanet blung. Lho. Lah aku dadi apa? Kowe sida paksa. Aku diutus marang sapa sih? Sinuwun Sela Hadikrama supaya ngupadyana Tumbaling Praja Mas 30 gumbala 13 minangka kanggo tetumbalaning praja. Mula kang saka kuwi yayi, ati-ati marang apa to? omong dhewe Mas. Lah, iki tak warahi ngene lho, Met, kok ana sunan lho iki. Tak kok nyatet. Aku diutus marang Sela Hadikrama ngupadi Mas Telung Glundung ana ing sakjroning wana. Mula aku pamit ya Wong Ayu. Kang Mas. Iya. Sida paksa. Hmm. Pujane atiku wong kakus. Kakung. Kakus terus. Maksudnya wong kakung sing bagus disingkat kakus. Oh, singkatan. Mboten dados menapa panjenengan mbok menawi badhe napa nika ngupati Tumbaling Praja. Iya, Wong Ayu. Kang Mas. Kowe aja neko-neko. Mboten. Jaga atimu. Setya setuju Kang. Iya. Wis ngono ya, Tanjung. Panjenengan ingkang atos-atos Kang. Iya. Jaranku nang ndi? Tok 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 tok. Tanjung, Tanjung. Hai, Sri Tanjung. Tolong tok bentar. Punten dalem sewu. Kanjeng Patipati. Basan semijet kowe ngrantrang nggonku kramtu sliramu wong ayu. Gendak tak gerah cindrakmu. Mboten gatos menapa panjenengan rawuh wonten kepatihan Sukodana. Mongko. Yo ing papan kene aku bakal ngetokke isi sing atiku. Yen sejatine mau mung samudanaku Sida Beksa ndak utus Bupati Tumbaling Praja ning sejatine aku kepengin ketemu karo sliramu wong ayu. Panjenengan Iya. menika namung samudana. Samudana. Kancingen. Pangapunten Kang. Sejatine mangertenono Tanjung. Yen aku tresno banget karo sliramu Maradiake caketho marang aku bakal ndak pundhut garwa. Tok mekane tok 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 tok. Kowe kudu manut Tanjung. Kowe kudu manut. Manut kowe bapak preman. Kowe kudu manut. Sida Beksa. Aku digonjak karo si Tanjung. Aku bakal diperkosa karo bojomu ta. Anu. Sida Beksa. Bojomu wis tumindak sedeng ana ing netraku, ana sadare mataku, dhewe matamu kudu ngerti ana Tanjung. Tanjung. Ora nyangka orang ora nyangka orang ira anggon. Iki diedel-edel ki lho. Alon ora, ora kena komplenge. Aku mau bakal dirudo paripeksa. Bojomu tumindak sedeng Sida Beksa. Kang Mas, masuk-masukipun Kanjeng Sela Hadikrama ingkang badhe Aku ora mungkin. Tidak bisu, Ora bisa.
nyono ora ngira. Lah, betul. Ning mburiku kowe kaya ngono, Tanjung. Tolong tok endak. Kowe tumindak sedek. Kowe tumindak sending. Ajar eso. Ngayati deh. Tuk. Yo kene. Wong sing paling tak tresnani. Ora ana liya nang donya. Jebul malah tumindakmu nglarani atiku. Ajar eso. Parengno Tanjung matur ingkang sejatosipun. Aja, wis ora usah ngomong apa-apa. Aku wis delok dhewe kelakuanmu kaya ngono iki. Mboten terus mboten kados ingkang panjenengan. Ya aja dolanan barang landhep. Wiweke sapa? Aja dolanan barang landhep. Nyilek diluk. Milih ya ana tembung. Nyambut, Pak. Ah, bayar. Bayar. Ah. Anu golekno silet ya, Mas. Silete bongko pokok. Ngene tok. Menyilek diluk. Ajar eso. Namun panjenengan ingkang kula tresnani Kang Mas boten wonten sanes. Piye aku kudu percaya kowe? Tok terus. Piye aku kudu iso percaya yen nang ngarepe mataku kowe kaya ngono, Jung? Mbuktiaken menawi kula Tok-tok nek ora iki. Ora, wis Gak anu tak Ora kaya mutung ya. Nek anu nang dilok. Diiringi iki ben dramatis. dramatis. Tapi nek keterusan kaya latihan. Toprak kok. Wadah nek toprak ajaran ya. Blang gitu. Iki paguyuban toprak terkenal saka Tulungagung. Tulungagung siswa sedaya. Sedaya. Budaya. budaya. Siswa budaya. Budaya. Nggih, budaya. Teko ndi, Bang? Siswa Budaya. Iki lho. wis tumindak sedek. Sedeng kowe bakal petani. Pateni kok petani tumonda. Pira-pira dumone akeh. Tak petani sik lagi tak pateni. Ateni. Pateni. Jeh Kang Mas. Yo, dipateni kok njeri. Diajar sik diajar sik waplok tikes ngono. Oh, gak mentolo aku. Alah. Ora apa-apa wong toprak ora itu. Gak apa-apa. Ora apa-apa. Aku ora percaya. Wah, rogo. Ora diapa-apane kok. Lah kelaran jenenge. Sampai muncrat. Wong gerang kok ngiler. Wong gerang kok ngiler. Aku anggere karo kaya ngiler. Kaya bayak. Alah. Alah pisane kok. Tuwek ngileran. Lah iya. Tuwek ngileran. Kowe kuwi lho. Lah ya aku. Ajaran aja mbok raga. Karena wong kelaran iki ngono kuwi. Wong kelarane gerak ini kelaran ngono kuwi. Kelaran apa kepenekan? Kelaran. Saya tau kok empuk. Saya rada keras. Aku ora percaya. Ampun Kang. Kuwi ora salah lho, kuwi ora salah. Sisa Ora perkara kan Apa mbok ajar yo. Ki sapa-sapa mbok ajar iki piye Wong to? delok barang mbok ajar. Orang-orang yang ngono Dek engko. Ki sing perani Aki. Oh iya, Aku. Oh iya aku. aku ora percaya kan peten nih kowe. Kang Mas itu paksa. Tanjung Sangkang mbok menawi mangke kedah pecah wonten asta panjenengan. Yo. Nanging saderengipun pun Piye? ajari. Ya omong apa kok gak jelas. Kok aku wis seru. Tanjung badhe mitungkas Kang Mas. Piye? Mbok pilih mangke getih kula anggun banget. Iya. Teges Tanjung menika sampun tumindak sendek. Terus? Menapa ingkang panjenengan ngendikaaken? Nanging kosok wangsulipun Kang Mas. Piye? Bila getih kula anggun arum. Teges Tanjung menika tak suci. Namung panjenengan Rebakmu, Mas, rebakmu. kula tresnani Kang Mas. Wis mati dening aku jo kowe. Oh. Yen to
Ya ngono tak tambah 7 stek. Apa enak Mas? Iki piye? Maksudku aku ngajari rebak lho ben rada anu. Kayak rasane Dek renah rene. Lha iki dudu Marah rebab meslek. kok. Monggo kok badhe mitono dateng. Mentol ora mentol kowe tiba Pak tiba. Keculek matane lho. Kesetrum lho. Ngene Gak penak, gak penak. Kena karo dalang lho. Lah kono lho. Iku mati barang iso meteng lho. Lagi mati ae cek bergendak Dik. Lah kono lho. Sakwise mbok pateni, Hah? iki nyawane jek urung begitu anu kowe ketok jek enek. Urung ketoke urung. Oh, sing kene Jek, sing kene Jek, sing kene Jek. Oh iya, keri. Malah mbok ngonokne. Tak senggai. Wis mati ya, Dek? Mati terus iki. Terus apa lagi? Kamu kan mitungkas to? Iya. Roh mitungkas ora kowe paham mitungkas ora? Alah. Apa to? Mitungkas melih. Ah, meling to. Mekas. Kan tadi sudah Iki kan mekas lho. darahe apa ngono ya ta? Kita B to. Lho, kok B? Nek ambune banger, Banger? kesek tumindak sedek. Sedek. Tapi nek ambune hanggondo wangi arum, Iya. dek ora salah. Ora salah. Heeh. Tabune ya? Iya, ambunan. Endi darahe? Ya golekno ta darahe metune nggon ndi ngene. Ah, biasanya ya kono. Lah ndek mau sing mbok suduk endi? Oh, kono. Lho, ngono terus kowe. Lho. Alah. Kaget. Piye kok keliru terus? Aku wong ketoprak. jar kakek aneh tenan. Ngetoprak. Serius, Gur serius. sat. Ketoprak gur 180 lah kakek aturan. Kowe dadi bareng aku ngene. Ya. Kowe madhep rono dadi dramane ben ketok. Ngene sik. Lagek. Lho, lagek ngono. Lah terus caca iki mek apa? Tata terus mlayu rono. Kowe langsung tundak dak ngono teblok. Loh! Tung, aja. Apa ini kene lho? Iya lah. Mas, tanggapan. Mas, tanggapan ayo. Tanggapan ayo. Jare kon mlayu. Sapa sing ngomong mau wong kon mlayu mau sapa? Iki Lho lho. Mas sing dikarep Mas komente nek wis lho terus tundak dak. Ngono bareng. Lah, Ngono. Baleni. kali jaga kawedar ya goblok. Lah ora tau training lho. Aku mau nyawang buene nak ngadeg. Iki kaya wak pindang. Mo. Bareng saka kene. Iya. Kaya wak P. Ombu. Dosa. Dosa ben kualat. Pelah induk. Iya. Loh! Tundak dadat. Dadu. Maling. Bener apa durung? Ya bener. Lah kok cowangkem tok. Lah kudune lho. Alatmu ki lho. Ditabuh bareng. Kene wis ngene. Tabuh to, Yo. Dah. Loh, ngono terus ditabuh bareng. Oh, alah Mas kok ya ora. Baleni. Yo. Bubuk nek. Loh. Oh, wes. Sepur Mas, sepur. Bar minggir sik Mas. Minggir sik. Ngene Mas, aku wes sing Piye? aku wes sing jelas nih. Piye ta Ngene lho, nah aku mau ngene ta ya. Nek wis Aku lho alat iki dol. Gone sapa? Gone sapa didal? Maksudnya ditabuh Mas, tapi mboten bareng ngoten niku setunggal nabuh setunggal. Nggih. Tabuh siji. Capek aku. Tabuh siji-siji, nek gak paham kok ya Allah. Lho. Lho. Pateni aku. Ora ketoprak rapat.
Kok nesu, wong kok nesunan. Dikira lho ya ora tenaga. Kok gaya karek lho lho kok. Lah tapi ping 6 iki. Ya. Ambune piye ambune? Tanjung. Nangis seneh kok gembeng meng to. Rebape Mas. Ampune anggondo wangi jung. Ketonku. Ya ngono. Arang-arang ngene iki dadi ya ampun. Ayo ketoprarane ajine. Angger sedya dingek-ngek. Iki aku piye? Piye iki wangi apa banger? Wangi Ora apa rampung kok. Ambune anggondo wangi berarti kowe ora luput Tanjung. Aku sing luput tak Cuk. Aku sing luput Tanjung. Ruangkul bingkel-ingkel langsung. Heh? Iya langsung ngono. Tau tak ingkel-ingkel muni. Ngono. Aku sing luput Tanjung. Ruk. Matine preman ya jegang ngono kuwi. Matine preman kok iso. Mati kok iso jegang. Tak sunat. Iya, wah fragmene ya apik ya. Sae. Jan, ketoprak elok ki apike jenenge ketoprak apa Mas kaya ngene iki? Sido bubar. Gong niki wonten mamundutan Mbak Eni. Apa? Wau bapak-bapak pamong ngersake Mbak Eni nembang nggih menika Apa? kaya pedang kuning dhewe. Podang kuning kok capek gunung. Podang kuning. Podang kuning berarti. Nggih ditayubke. Oh iya, buka bonang. Nem loro jijiro lu. Lah. Slendro. Dronyok. Oh meruh. Kok iso kemeruh ngono. Ya kan nem loro jijiro. Mbak lho badhe pembagian door prize lho teputi. Pak Lurah mau mempersiapkan. Ya tembange kaya ngapa wae, buka bonang. Tungdak. Sugeng dalu para panamiyarsa ingkang rawuh wonten ing dalu punika. Sakmenika katuraken tetembangan podang kuning garap tayub grobogan bersemi. Atur panjenengan dibuat margo ing desa Teluk Wetanyo.
Dewe